Infone seputar Desa Sumberboto, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Lagi tuku berbatasannya antara Wonotirto antara Sumberboto karo Gunung Demak ya. Lah dalan cor-coran kuwi sing ngiri kuwi, wingku lek sekinir terus ngono wis pokoke mengikuti dalan kuwi ae. Wingku iso teko daerah Wonotirto kae lho, engko teko dusun Pongkalan iso. Engko lek pomo sampean sir ning Caren kono ya iso. Engko lek sir Ngowanan Wetan kok tembuse wilayah ngene neh. Lah lek kene iki masuk Sumberboto ngono lho Mak ya. Lek dusune apa aku kok ya rong patek paham. Jajal sing ngerti komen kene iki dusun apa. Kene iki termasuk dusun Sumberboto. Iki sing termasuk menjuworok ngetan Mak ya, njorok ngetan. Dadeke kidule kene iki wilayah Gunung Gedhe sian lore dusun kene iki ya sik masuk Wonotirto ngono lho. Dadi iki termasuk dusun sing menjuworok ngetan, ki dusun apa aku ya urung patek ngerti, sing ngerti komeno. Ya aja lali ngene iki ya piteten jempole ngono lho. Sing rung subscribe di-subscribe, sing rung follow di-follow. Lah terus mok pitet keranjang kuning kuwi DJO barang ngono jan ngono wis marem konten kreator iki. Ya wis ngene iki keadaan lingkungan sekitar wis ngene iki. Beh lagi dalane kok ya wis lekas cor lho penak jane lek daerah pegunungane dalan sing tepak ngene iki. Lek dalan cor ngene iki wis aman 10 tahun barang kirake wis ra patek dandan. Lah dalan sing ngiri iki kene iki wingko masuk Gunung Gedhe neh Mak ya. Lek ra salah kono iki masuk dusun Kali Kuning. Ya lek salah ya minta maaf. Ya lek kene iki masuk dusun apa ya? Apa ya kene iki paling lek kene iki wis masuk Sumberboto Krajan paling. Ya lek salah minta maaf, soalnya aku ya ora begitu paham nemen ngono lho. Tapi ya kene iki sing jelas desane Sumberboto ngono Mak ya. Beh jan ses tenan. Mungkin di antarane sampean kabeh nek sing duwe kenangan teng kene mungkin ngono ya komeno. Apa sing omahe kesuting ya komeno. Beh ngene jane nek sing ngampirne aku rene terus ngecomne kopi ajane kok jan ses tenan. Tapi ya urung tau kok ngene iki beh jan. Yes, ngono iki info seputar Desa Sumberboto Mak ya. Beh dalane jan ses. Wis pokoke mending iki keadaane pas curah dadike ya jan topak tenan. Yes Mak ya info seputar Desa Sumberboto Wonotirto.